siap kirim ke Indah Cargo. Apa ke video? Tujuan sing tengah ya, Pak. Banten. Sing tengah ya. Engko kan apa tergantung tujuan Banten, saya. Kan kuwi dhewek bisa apa? Arenyote bisa dirubah. Wis. Yo. Wis ya, Mas. Yo. Hati-hati. Semoga sampai tujuan. Karena pengiriman siji cukup kanggo motor. Naik dua nganggo mobil. Mobil. Ngirit ongkos. Ben karo motore tinggo, kesel nang wong bae. Kurang dhuwur ganjel iki. Hah? Cor-coran kok? Kudu ya? Lagi. Banten, Tangerang. Rong menit apa sih iklannya paling jalan trap ya? Rong menit iklannya apa sih paling trap? Dari ditunggangi. Oke. Mau tunggangi dari karo melaku mangono. Dhuwur nak. Pane. Sing atang sorong nang dhuwur. Dhuwur pol paling srot. Sorong dhuwur. Sorong dhuwur srot. Ujuke sorong maju. Oh. Mengisor. Mengisor ngarang. Mana bang, Yang Cargo, Gebumen. Oh, Gebumen. Yo, pakai helm bang. Nanti ketilang. Pakai helmnya, aduh. Ini udah pakai helm ori. Oke oke. Apa itu? Aku laku. Yo coba, gimana? Berat bang. Wah ngeri. Hati-hati bos. Cepetan.